pagelaran Ringgit Purwo kanthi lampahan sesaji Raja Suyo ingkang badhe kababar dening Dalang Ki Galih Wahyu Sejati sugeng hawirsani. Dewa. Para tamu ingkang dadi hormatan badhe kasugoto pagelaran Ringgit Purwo kanthi lampahan sesaji Raja Suyo ingkang badhe kababar dening Dalang Ki Galih Wahyu Sejati dalasan Ki Wisnu Aji Prastyo. Nanging saderengipun kula anggenipun nderekaken panjenengan sedaya tartamtu kathah kekirangan lan kalepatan kula nglenggono nyuwun agunging aksama. Monggo dipun pirsani ngantos babaring lampahan. Sesaji Raja Suyo. Sugeng hamirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
renggan gula kemepyur pulut. Nenggih tok punika warnane nata ing magoda yaiku Prabu Giri Braja. Sang nata Agung Prabu Rehat Rata ya Prabu Briyadata. Anggung ginubel garwa kekalih nenggih Sang Dewi Retnadi miwah Dewi Retnadati. Nadyan garwa loro padha sulistyane, padha setyane. Ananging dugi sakmenika Briyadata dereng wonten ingkang calon nerusaken keprabon ing Magoda. Labet saking duh yitaning nala mahanani sepa sepi samut sangya ingkang sinawang koncatan rasa endah. Saking katebyan kapiyarsa swara kenthongan ingkang uluk-uluk kumelang. Mungguing tawang yen rinasa kaya nyawa kang wis ora krasan melu ana ragane. Tanana kang kaesti nuhung lumembak panguwasaning Jawata luhung wauta. Dupi saya deres mijiling kang waspa garwa kekalih dadya mangkono panglucitaning Wardaya Sang Nata Prabu Briyadata kalamun kababar ing lisan. Hyang Candra Purnama Siti Karwaku kang tak tresnani Yayi Retnadi lawan Retnadati tumlawung usih ing rasaku kaya-kaya ngiwonengen katon swasana kang teteng ora liya ya mung merga kahanan kang sinandhang pun kakang iki Yayi. Duh Kakang ampun sanget anggen paduka nalangsa salebeting batos. Putra menika peparing Hyang Agung boten saged dipun suwun lan boten saged dipun tampik dhatengipun. Kula menika estri uga semah. Menapa ta sababipun sinebat semah amargi menika prigel anggenipun nyepeng bale pemahan. Wondene garwa katen menawi sampun peputra tetimbangan menika tresnanipun dhateng ingkang kakung kadidene dhateng badanipun piyambak. Iya pun kakang uga pitaya marang sira kasetyanmu kang kaya mangkono marang kaluwarga. Nanging banjur besok kadiparan negara Giribraja kang semene gedene semene jembare iki lamun pun kakang Darbe turun lawan Siadi. Mula saka iku Yayi, priye rasaku kejaba mung pengin ngadhap marang panguwasaning dewa. Ora ana iya, aku ya mung pengin meminta marang Sang Hyang Widi kang akarsa jagat. Kanthi srana mertapa ana ing luhuring Gunung Cakrawala. Kang iku sira Yayi ndak pundhut meminta nyuwun marang
panguasaning dewa dinurunga saka kaduhan muga bisa kasembatan sedyanipun Kakang. Lerasapatik suntuk milengang ulati Puspita medemi Kakang Warni sampun ngisep ing sepining supana cedhakep saluku juga nutupi babahan hawa sanga linantik manjing madyan ingkang braja Hirawana kang ngalingi wus kaliling menganing rasa jati tumlawung tan ana ingkang kaesti muhung meminta sih nugrahaning Hyang Manon sidam permanem ing samadyane wana kewan galak datan wangsa samirana datan lumaku lebet kaparbawaning kang lagya teteki nenggih Narendra Giribraja kang jejuluk Prabu Bryadata sruning cipta yekti nenuwun purbaning perbawa murih kasembadaning sedya nuwuhaken wiji apeputra karana sanadyan sinuyudan sagunging kawula ananging parandene dereng pikantuk wahyuning kaluwarga kang wujud suta wauta gedhe daya pangaribawa kang mijil saka pangaribawane Prabu Bryadata sumundul kayangan geger horeg sanggya para widodara widodari tanggap sang Hyang Jati Murti ya sang jagat Girinata sigra hangutus Jawata ing sidik pangudal-udal Bathara Narada inen metedhakaken kanugrahan tanggap ingkang tinuding kati Bathara Narada sigra jumlorot saking ngawiyat
ruming mulat ruming mulat sohab sari pukulun sarawuh paduka kula ngaturaken sembah pangabekti pukulun narada ya Nger Bryatata wis ulun tampa sembah kira ora lihat pangestu ulun tanpan ana ya Nger sanget anggen kula mundi amewah kayawanan pukulun ya Nger Bryatata jeneng kita duweni lekas apa dene kok mangun brata semedi kang gawe horeg ana ing kayangan jongkring salaka Nger duh pukulun menawi dipun keparengaken prasaja mawon estunipun ling semanah kawula labet dumugi wekdal samangke kula menika dereng apepruta pukulun pramila kula nyuwun nugraha usada supados kasembadan sedaya menika pukulun kula Bryatata reh ning gentur anggon kita tetapa mula Jawata bakal paring nugraha marang jeneng sira yaiku apa yaiku pelem pertangga jiwa pelem pertangga jiwa kuwi minangka sarana kasembadaning sedya kita pelem pertangga jiwa kudu kadhahar dening garwanira ya Nger duh pukulun kula ngaturaken agunging panuwun ya Nger reh ning wis purna pakaryan iki ulun mula bakal bali ning kayangan lan iki age tampanana wujute pelem pertangga jiwa muga kasembadan kang dadi sedyamu ya Nger anjrahe kampus kita rum kasiliring samirana
amre oh sekar aduh ko ngas kandanyo oh, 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 sinuwun sanget anggen kula ngrantu kondur paduka nggih kula ugi mekaten sinuwun Yayi garwaku kekarone kawruhana kalamun anggonku semedi iki antuk karya Jawata paring nugraha yaiku wujude pelem pertangga jiwa ngorowake waspadakna dene utamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono lila lekawa ing driya kakung denya paring dono angkeng kancar saben dina sinuwun menapa paduka mboten kemutan menawi paduka nggadahi garwa kalih kasinggihan sinuwun lajeng sinten ingkang badhe ndhahar pelem pertangga jiwa punika menawi namung salah setunggal ingkang ndhahar pelem pertangga jiwa wonten pundi dening adil sinuwun latalah ya jagat dewa Bathara Yayi kekarone sing gedhe pangapuramu Yayi dene ingsun iki kurang pratitis marang kahanan iki nanging aja semelang pun kakang bakal nigar pelem pertangga jiwa iki dadi loro supaya jeneng sira kuwi bisa ndhahar kabeh ora ana kang bineda mula ayo tak kanthi ndhahar pelem pertangga jiwa iki Yayi muga bisa kasembadan mang dadi sedya jiwa binalah padha bobote tumuli kaparing nomring Dewi Retnadi lan Retnodati jinurung ning wanci ginelak mangsa sang Dewi karone ngandhut wujute cabang bayi
gelis lakune kaya nut lakune kedhep sacandra ducandra tricandra caturcandra panca candra sabca candra sabta candra temah ngancik nawa candra dosari tegese kuwi sangang sasi 10 dina wancilek ing panung Jabang Bayi ana kaelokaning lakon Jawah Ludira miwah Srenggala Baung mahewu-ewu mangka tandha lamun ta ana kaelokaning bawana laire punang Jabang Bayi ngancik titi wanci punang Jabang Bayi lair piyak langse gumbala giri midil hangrisi Dewi Retnadi muwataken punang Jabang Bayi parandene mung setugel wiwit mustaka nganti bebangkean Dewi Retna dadi wit bangkean nganti jempoling suku parandene ana keketek bebayune nganggo ingkang nguripi jempoling suku nangka tandha kedunungan urip Brol mijil punang Jabang Bayi selewah rupane kaya dudu jamake bayi lumrah mireng kasih Sang Prabu Biyodata Dewa apa dosa lan kaluputanku iki oh alah kebangetan temen anggonmu morak-marik uripku duh Dewa Retna dilan Retna dadi lamun toh mung bakale kaya mangkene lakonku luwung aku mati ana ing Gunung Cakrawala pakene ya Jabang Bayi kang lair saka guwa garbane karo aku kuwi mung separo kabeh. Wah, yen pancen kaya mangkono ingsun bakal guang bayi iki. Lingsem jroning rasaku yen nganti wong sak giri braja uninga marang kahanane Jabang Bayi. Retna dilan Retna dadi aja mbok gondeli bayi iki bakal tak guang sak jroning wana. Prabu Bryodata ya kundur ming praja anggetung urunging lampah bayi ingkang mung separo-separo mangka maksih kedunungan urip
tanpa dosa tanpa nandhang halepatan binutal sagon-gon. Elok ing pawontenan ana wewe kang nama Kyai Nyai Jara. Ing cipta kaya antuk mangsan punang jabang bayu tugelan den cakup ing ngepek-epek kathokake lambung padha lambung suben hapalipurna kados banyu gege dadi lan dewasane. Lae wayang buta wedoke ora enek. Nganggone cakil ora apa-apa, salik cakil ku nek jare wong-wong kemenyek. Lae. Saklungane kae sinuwun Bryodata. Lah kok iki ana bayi kang binelah ragane ana papan kene. Ketoke iki kok anake Prabu Bryodata. Apa ora gelem duwe anak apa piye to jane? Aja kuwatir, Ger, senadyan to kowe wujute mung pisahan bebadan loro. Coba aku bakal jurung Pujawantara supaya ragamu kekarone bisa nyawiji, Ger. Angkasa kumetrap gumuruh suarane. Samirana nrajang saking pepalang karana mestuti sabda mantra Sang Nyai Jara. Ana kaelokaning jagat dupi Nyai Jara gandhengake ponang Brabang temah nyawiji raganira sinaratan udan salah moksa. Ponang Jabang bayi yekti wus satatenaning bayi lumrah ngandhang jeneng Nunggak Semi kelawan Nyai Jara. Iku Risang Trasanda. Toto ayah hati wisaya Indraksa sara maruta Pawana jana maragon Wih, ladalah
Biung. Aku wis dumadi ana ing jagat iki. Ana kang bakal tak tekokne, Biung. Iki aku kena ngopo dijenengi Jara Sanda. Duh, patobat anakku ngger Jara Sanda. Satemene waleh apa sira iku biyen mung bae gelang kang mapan ana ing alas iki. Sira ku yakne jane Ratu Bryodata ya ratu ing Giribraja, Ger. Wah, latalah. Anak ratu aku berarti. Dasar Pranyata. Lah banjur sababe apa dene aku bisa ning mapan alas iki lan aku dadi putramu. Mula kowe kuwi dadi anakku tak kukup. Jenengku Nyai Jara dene rasa kabungahanku menyang kowe. Mula kowe tak jenengi Jara Sanda. Ya anake Nyai Jara ngono kuwi. Mau-maune kuwi jeneng sira mapan ning alas iki merga apa? Merga lairmu kuwi ora lumrah kaya bayi adat sabene. Lumrahe bayi kuwi badan utuh siji. Lah jeneng sira kuwi mau bayi siji nanging bebadan loro. Banjur jeneng sira dibuang dening wong tuamu. Ladalah bayi tanpa dosa, tanpa luput dibuang ana ing alas iki dening Prabu Bryodata. Mula gedhe rasa welasku marang jeneng sira, Nger. Tak upakara saengga dewasamu kowe iku tak jenengi Jara Sanda. Mula saka iku reh ning kaya mangkru lagonmu, Nger. Masa bodho dewasamu ya, Nger. Ladalah. Yung piyung ana wong tuwa pokale kaya ngono kuwi. Ing ngatasé anake dhewe ora diakoni. Wah. Anyel aku. Lairku iki pancen ora lumrah bocah. Mula wong tuwa ora gelem ngakoni. Wong tuwa ora gelem glawentah marang aku. Dudu wong tuwa sing patut bekteni ngendi nggone Bryodata. Patih ana ing Giribraja. Aku Warangkanata tekesete Gustiku Prabu Bryodata. Ora usah kowe malang akuku. Di Bryodata tak sempal-sempal bau.
Bumi goncang kanjeng langit gelap-gelap katon lerahin mincangin al orang gondros piyurawa ayo Rik Lampit rungkat kimpul gajah gelar singo bareng Ndi manungsa watak dedemit Priyadata. Kowe ladal ana pangamu ing Durmangkara. Kowe kuwi sapa? Ya iki aku kang aran Priyadata ya Rahatmala. Ya Rahatrata. Ratu ing Giribraja. Piye wong tuwek nyebut jenenge dhewe kleru. Wow. Ayo kowe tau mbuang bayi kang tanpa dosa, tanpa luput. Sabar, sabar. Nang rene kuwi ujupe seneng-seneng, ora kontok-kontokan kaya ngono kuwi ora apik. Mathuk ora kanca-kanca. Ora peduli. Tujune biyen ana wewe. Ana wewe kang tresna karo jeneng ingsun. Bayi kang ora kedunungan luput kuwi mau diupakara nganti dewasa. Jenenge Jarasandha. Iki wonge. Oh, Ger, anakku, Ger. Wah. Anakku, Ger. Jarasandha. Sabar ya, Ger, sabar. Apuranen pun Rama iki, Ger, apuranen pun bapa ya kulup. Ora sudi. Ngapura piye? Wong tuwa ora patut diajeni. Kudune wong tuwa kuwi nampa kabejan lairing anak kuwi bungahe sundul langit. Mergane kuwi ngibaratake awakmu dhewe kang dilerake meneh. Nanging ya kene. Ya kene kowe njaluk anak, diwenehi anak kowe mbok buang. Nalarmu piye to jane nalarmu kuwi? Nek urung pengen duwe anak ora usah kaya ngono kuwi. Tuwi tumindak kang ora becik mudeng apa ora kowe? Ora. Iya Priyadata. Sabar ya Nger, sabar. Ora sabar. Ngerti ya, bayi sing mbok buang kuwi ora duwe dosa. Ning nyatane bayi kuwi mau isih dikasih dening sing gawe jagat. Putrate sing gawe urip kuwi kaya mangkono ora usah sambat kowe. Patrapmu dudu patrape wong tuwa. Ilang welasku menyang kowe minangka wong kang tau nitisake wiji dumadine Jarasandha. Ing nyatane kowe dhewe sing ora welas marang anakmu iki, mula. Santai ae, santai. Mula.
Aku pengine senang-senang, ora aja nganti ana gontok-gontokan. Iya, bolan baleni ae. Mula kowe kuwi aja gelo yen to aku wiwit dina iki ora duwe rasa welas menyang sapa wae. Klebu kowe wong tuaku kang jahanam ora takoni. Wong tuwa ora pantes diuripi, tak beset kulitmu gawe tambur. Saksu loyo. Hey. Hop. Wong tuwa. Apa kro? Hop. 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 Wis purna lambahane Ryodata kang wusanane gatra bineset dening Kang Putranira. Ryodata kadadake tambur dan mapanake ning Gunung Haldaka Kocap Kadarita. Sang Jarasandha anglungguhi dampar Praja Giribraja anggeteni marang kalungguhane Kang Rama. Solahe Sang Prabu Jarasandha kitrah-kitrah cingkrak-cingkrak hangawe para Punggawa praja.
Timbaka. Prasasat badal karsa ning ilang agung mulane babuh wong urip saparsa ngawuleng rati kudu ikhlas lahir abad aja nganti nemu kewo amsa lan kowe Dimbaka kepriye anggoning sun ngutus sira sakloron supaya ngraket ratu cacah 100 minangka kanggo tumbal sesaji kala rudra dina iki wis genep pira megawemu wis kaya ngapa gotong royongmu wis sepira kepareng matur sinuwun dinten punika kula talah Dimbaka sampun kesempatan ngrangket ratu cacah 97 wah sip justice pancen kowe sakloron kuwi bisa mungkasi karya banjur minangka genep ratu 100 kuwi saka negara ngendi sing mbok rangket ratune sangkepipun ratu 100 negari menika wonten ing negari Ngamarta, negari Dwarati Tun, negari Mandura. Lah, miturut kabar ingkang kula tampi menika tigang negari menika minangka agul-aguling negari wonten tanah Jawi. Banjur ngapa kowe wedi? Wong lanang kuwi ora oleh wige-wige, ora oleh wedi-wedi. Yen ratu teluk kuwi mau ora mbok rangket, gulumu dhewe sing bakal tak dadi jole. Lho nggih, sinuwun kepareng kula lan Yayi Dimbaka bidhal dinten kapan sinuwun? Ah, kuwi sing tak karepake. Tujokno rasamu kuwi mau mbok walik. Walik neh. Ayo, ora entang colok lintang, sambung obar rawatan pundak budal dina iki. Senika ngestakaken dawuh sinuwun. Umut kang bala lumares budalen prawadya bala dina nasri kekamane sakengkang kala kuswa Prabu Sana nira pranyata asiti nulu Indo mandrahing puspita.
yo, yo. Sik kanca-kanca. Lapku ning ndi iki mau? Ora apa-apa, durasi ra apa-apa. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh, ah, eh. Ah, ah. Oh, ah, ah, ah. Eh, ah. Woi. Ora sida ngeral nang ngene iki. Oh, ah. Oh. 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 Ah. Oh.
benderan yo, benderan. Sorote pandang sukulo Panenggih negaripun Dita ingkang cinarita gumelare negara Ngamarta ugi sinebat Batana Kawarsa ya Cintakapura. Negari kena denarani panjang punjung pasir wukir gemah ripah luh jinawi Kertotata tur Raharja. Kawentar negara gedhe abare dhuwur kuse jero tancepe adoh tuncalane. Sinten ta ingkang ngasta pusraning praja nenggih jejuluk Prabu Puntadewa. Guna talikrama ya sang ajata satru. Narendra berbudi bawa laksana wicaksana tuwin adil pring kawula pramila. Kathah para narendra ingkang samya sumuyut tatan kalana ginepuk ing perang. Yekti amung kaungkulan pambekanira Sri Narpati. Nuju Ariaspati sang nata miyos siniwaka. Lenggah dampar keprabon nampi prabdane Narendra
Dorawati si Prabu Bathara Kresna ing wuri sumambung lenggahe nata mandura inggih Sang Prabu Baladewa ugi tatan kantun pisa wani para kadhak Pandhawa nenggih Bimasena Raden Arjuna nakula dalah sadewa Bapak Andar kang samya seba kaya-kaya doyongne pojok beteng negari Ngamarta arep sidhem permanem Datanono Malang nisik gegodhongan Datanoba samirana tan lumampah kang kapiyarsa hamung swarane peksi kok lawan jalak ingkang ngunyah saluhuring bapak rambat pagedhonganira Sang Nataarsa ngadani saji Raja Suya ing negari Ngamarta pramila ya animbali kadang Durawati murih mestuti lekasira Prabu Puntadewa teka mangkono pangudas Mananendriya Sang Nata ingkang dereng kawijayan lisan
Koko Prabu Kresna. Sarawuh paduka kula ngaturaken pasekahan para krami kunjuk ngarsa paduka Koko Prabu. Yayi Prabu, sih pambagenipun Yayi Prabu kula tampi boten langkung pudhi astawanipun Kakang ugi katampi ya Yayi Samiaji. Gurawalan pamundi kula Koko Prabu. Amewah ana kayuanan. Koko Prabu Baladewa keparenga ingkang rayi ngaturaken pasegahan para krami dhateng paduka Koko Prabu. Yayi pambagenipun Yayi Puntadewa ingkang rumentah pun Kakang kula tampi tangan kalih kapeteking pranaja amaleha bawa laksana. Boten langkung pudhi astawanipun Kakang ugi katur Yayi. Kula tampi ugi dayani kasantosan kawula Koko Prabu. Yayi Samiaji, wonten wigatos punapa dene paduka nimbali kula dalah Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngamarta? Duh, Koko Prabu. Estunipun ingkang rayi kepareng badhe ngawontenaken wujudipun sesaji raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Murbenat. Pramila saking menika kula nyuwun pamawas saking paduka kekalih Koko Prabu. Yayi Samiaji, lekas paduka menika yekti luhur. Miturut pananggih kula menika langkung prayogi menawi Yayi Prabu ngawontenaken wujudipun sesaji agung ingkang winasten sesaji Raja Suya menika. Nanging menapa syarat sarananipun menawi anggelar sesaji Raja Suya Prabu? Sepisan Yayi, sesaji menika kedah ngrawuhaken Brahmana cacah 7. Kaping pindho kedah ngaturaken ulu wetu bumi Ngamarta. Ingkang nomor 3 kedah ngrawuhaken ratu minangka paseksen cacah 100. Dene ingkang nomor sekawan kudu mawa sesaji Mustaka Narendra ingkang watak angkara murka. Nenggih Ratu Giribraja Sang Prabu Jarasandha Yayi. Duh, Koko Prabu. Syarat sarana nomor setunggal ngantos 3 kula sagah minangkani. Namung syarat ingkang nomor sekawan kula mboten saged ngudaneni Koko Prabu. Ha, cetha. Cetha yen syarat sarana sing mambu getih kuwi dudu pakaryane Yayi Puntadewa. Nah, nanging pakaryane Yayi Werkudara. Wah, aja sumelang. Yen mung nyangking sirahe Jarasandha bakal tak semadani supaya saji Raja Saya bisa kalaksana. Yayi Sena banget ing panuwun. Dene sira gelem sabiyantu Yayi. Wah, wis dadi kewajibanku yang guyung lekase punta kakangku. Yayi Prabu, panginten kula sesaji menika badhe kaleksanan. Pramila sumangga hanyamaptakaken syarat sarana sedanten menika Yayi. Niat tangening kalang yen aglar wandam muncar dinon lir kapurna. Suram sorote tanpa adang. Oh, kasor lan pacar Purnaming kekono dasare mong sokatiko. Oh, gareng winangsulan pangandikani Ratnata Ndrawati kasaruke garing jawi swanipun prabangsa akarya kaget kang sang memulat. Kumo sonya ratong mundu sat rampun mambang malate mancorong
sangka winduyan iki ana sawijining pawongan ngadhep ngarsaning sun. Kisanak, sira iku sapa? Aja kok anggap tumambuh nyatane durung tawur. Sinuwun, kula menika wingking saking negari Giribraja, kekesetipun Prabu Jarasandha. Dene nami kula Prabu Amsa. Nuwun sewu sinuwun. Menapa leres paduka menika Prabu Puntadewa, wingking menika Prabu Kresna lan wingkingipun malih sinuwun Baladewa. Ora sisip kang dadi aturmu Prabu Amsa. Ana wigati apa dene sira munggah ing sitinggil kamaramu? Tiwas kleresan. Sowan kula menika kautus dening sinuwun Prabu Jarasandha. Supados boyongi paduka marendra tetiga wonten ing negari Giribraja. Ana wigati apa Prabu Amsa? Sinuwun Jarasandha menika badhe ngawontenaken wujudipun pesaji kala rudra ingkang seratipun kedah dipun datengi dening satu cacah 100 pramila paduka ketiga kasuwun tindak dhateng Giribraja. Hamsa, Hamsa. Agyat risang kapirang rinangkulke nempet kempet. Duh sangarat naning pawon. Oh. Hamsa. Wonten tinimbaling adawuh sinuwun menika sinuwun Mandura. Ya. Apa kowe kaget? Ingsun nyentak karo jeneng sira kuwi mau. Tembungmu kuwi kaya mangkono, yakti gawe kobong batinku. Apa mbok kira sing nang kene iki mbok anggap ratu manutan ngono kuwi? Dijak rono melu rono, dijak rono melu rono. Jaluk tumbal. Yo, jaluk tumbal lho kowe. Ayo jaluk tumbal kok mloho kaya ngono iki. Utakmu paru tok. Ucapmu sing keri iki kaya ngidak-idak marang derajating ratu telu iki mau. Ora gampang kaya ngono kuwi, ngerti apa ora? Ora. Ora. Arepmu kepiye? Baladewa. Yen pancen kowe satriya adepana Prabu Baladewa, waton iso nyempal baune Baladewa kelakon kasempatan sediamu. Ayo, golek papan jembar. Kados pundi kahanan menika Koko Prabu? Yayi sami aji ampun sumelang. Kula kelawan Yayi Werkudara lan Dimas Janaka ingkang badhe ngrampungaken bab menika. Nuwun inggih, kula ngaturaken panuwun Koko Prabu. Sampun kepareng sabiyantu lekas kawula. Dawah sami-sami Yayi.
Yai Werkudara lan Dimas KIP ayo tak kanthi ngrampungake perkara iki. Purna sabdanira Sang Nata ya kondur hangedaton. Ora kang samya tinangkil piyak ngarsa tangping nguri lamun Cinandra udayane daten balenjan. Om Sabda
Sing Wah. lanang seniman sing seniwati kayane mluput. Monggo. Janji sambat lan ora kasusu sawae jembar-jembar marine Oh. lamu. Yo, kepekane dicepakne sik, Mbak Yu. Lho ora iso piye? Monggo. Bengi iki gayenge ra kaya bengi-bengi liyane ya. Ah. Sak tayang-tayange ya pengen melu ngrembakakake kabudayan. Ning atase nang daerah-daerah kono kae to, wis to, ngendi ae to? Solo, Yojo. Lah ngendi neh ya? Si akeh. Kalimantan ki ya enek HWD. Iya. Lampung ki ya enek. Wayang itu mendunia. Wayang itu semua sudah mendunia nggih. Dulur-dulur, ngeten menika. Swara suling kumandang swarane. Nang kali kula apa setyane kelakon, setyane kelakon. Ora ngaring kudu eling sapa Kudu eling karo kang peparing kuwi. Dirungokno ya nduk kuwi. Kabeh menungsa kuwi kudu tansah eling marang kang peparing. Ya sapa-sapa wae mbah kuwi maringi ilmu, maringi rezeki, maringi apa kabeh kuwi dadi pangeling-eling ya, Nduk. Iya, Mak. Ayo dibacutne, Mak. Durasi, Mak. malam minggu udah solo pancen rapi elae lo sing sayo sarta sing ngukon yo aoe mampir mas monggo mampir lupa mampir apa sito apa ora mampir Jan dasare sing gerong kuwi ya pembraok kabeh. Setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6. Lah menika pembraok sedanten mila. Ngeten saged. Jos. jenang lali kengkulane aja lali agamane salat 5 waktu Oh. jaga Jan. Jos. Penggerong 6 kene ya gayeng-gayeng kabeh ngene iki. Matur nuwun lho kanca-kanca Mas Garengi. Dibelak-belaki balik kele piye dina iki. Ora kuwi jenenge ngrungkeping kabudayan kaya ngono kuwi.